Ing negara Alengka, Sang Prabu Rahwana weruh Sinta lan kepincut karo kaindahane. Dheweke pengin rabi karo Sinta. Nanging jebul Sinta wis duwé bojo, Rama. Banjur Rahwana ketemu karo Marica sing ngandharake awake dhewe lan matur siap nuruti dawuhe Rahwana. Rahwana ngutus Marica kanggo mbantu dheweke misahake Sinta lan Rama. Awakmu mrene yo. Kula. Yo awakmu jenengmu sapa? Marica Kanjeng Prabu. Oh iya kene, kowe prajurit bagian apa? Bagian Hintel Prabu. Berarti kowe iso nyamar dadi Kidang Kencana. Kidang Kencana. Dados kewan berarti nggih. Betul, ngene, aku arep nggawa Dewi Sinta. Rene, mengko kowe ngalina perhatiane Sinta, dheweke mesti njaluk kidang iku nang Rama. Nah, pas ditinggal Rama, aku bakal nggawa Dewi Sinta mulih ning omah. Oh nggih, siap Prabu. Kang Mas Rama, Prabu kita kedah tumuju enggal alas wingit lan tepi niki. Sakawontenan punika boten prayogi kangge Gusti Putra Raja kados panjenengan. Nimas Sinta, niki wis dadi kewajibanku minangka putra utama. Aku ora wedi marang angkere alas iki, Nduk. Aku nanging luwih wedi yen aku ninggalake tanggung jawab lan janjiku marang Kanjeng Ramaku, Prabu Dasarata. Kidang kawulipun kencana cahyanipun tular banget. Kang Mas, panjenengan pun cekelaken kidang menika. Adikku Lasmana, Jokon Sinta ing kene. Aja nganti ucul saka panyawangmu. Aku bakalan ngubar sidangku. Nggih, Kang Mas. Kula badhe njaga Dewi Sinta wonten mriki. Panjenengan ingkang atos-atos. Ora bisa dijarke. Kidang iki duduk kidang sabaene. Laksmana, tolong anakku, Laksmana! Laksamana, kungora. Kakak Rama lagi nandang bebaya. Agi tulungono. Paranono, mayu! Nanging Dewi Sinta kula sampun dipun paringi dawuh saking panjenengan. Kakang Rama menika sekti. Boten mekal yen suwanten punika namung apus-apus. Kowe tega, Laksamana. Apa kowe pancen nunggu kakak Rama tewas supaya kowe bisa ngganti panggone? Yen kowe ora gelem nolong, aku percaya yen kowe ora duwe rasa marang aku. Duh Gusti Pangeran, punapa niki ajenge pengabdian kula? Dewi Sinta, tega sanget panjenengan duka kados mekaten. Becik kula mati tinimbang dipun anggep citra. Cepet-cepet lunga, nulungi kakak Rama. Sampun pedal saking garis niki. Kula badhe nulungi Kakang Rama. Yo, aku tolong mangan sedina. Tolong paringono panganan. Lho Mbah, mriki kula padhetaken ulam. Lasmana. Maya kowe ngopo ning kene? Lapo kowe ninggalake Sinta? Kula kepireng swantene panjenengan jerit njaluk tulung, Kakang. Itu aku iku. Genah kawen-kawen kuwi. Kalau ngono, ayo bali saiki. Sinta! Aku wis kelangan dikondol Rahwana. Aku kudu nglakoni apa wae kanggo nyelametke dheke. Rama, Sinta digondol. Rahwana menyang Alengka. Jatayu, sejatine kowe satriya sejati. Matur nuwun marang labu lepatmu. Aku bakal janji nyelametake Sinta. Duh Gusti Rama, kula nuwun. Abdi setya. Kula sampun mirengi juga panjenengan. Kula badhe ngewangi Gusti ngrebut Dewi Sinta saka tangane Rahwana.
Kula ugi Gusti. Kula Sugriwa. Kula siap nulungi Gusti ngrebut Dewi Sinta. Banjur Rama nyerbu Ngalengka. Perang agung dumadi lan Rahwana binasa. Kakang Rama,